Zaman semonten pas Islam dugi, wong Jawa niku duwe aliran sing doyan menungso, sing mangan menungso niku duwe. Naminipun aliran Bhairawa Tantra. Aliran niki muncul sebab tiang Hindu zaman biyen niku nggih niku mboten kuat ngelakoni Hindu Brahma sing ngulangi moksa. Mati sing paling apik nek cara Hindu kan moksa, ilang raga sak sukmane. Nah supaya iso moksa, tiang Hindu niku diulang upawasa. Upawasa niku ora mangan, ora ngombe, ora ndemok bojo, mangke awake mimpes cilik-cilik lak ilang murca. Lah ngoten niku kathah sing wis mimpes cilik-cilik ngoten niku eling wedhuse ngoten niku. Lah niku terus gagal, ajeng gedhe mboten iso, ajeng ilang mboten iso, mimpes cilik awake niku. Dadi jenengane jenglot utawa Bathara Karang. Mula sampeyan nek Bathara jenglot aja didol larang, niku produk gagal moksa. Akhirnya terus beralih. Napa? Mboten golek sing moksa tapi golek sing ana ajaran namine ngraga sukma. Lah supaya iso ngraga sukma nglakoni upacara naminipun panca makara niku lanang wedok muter uda kabeh ngumbar hawa nafsu sek bebas sak mlengere. Wetenge supaya mboten kracak rucuk dipakani tumpeng. Pikirane supaya tenang diombeni arak. Nggih. Terus mangke nek sukmane lunga supaya awake mboten obah niku dipakani daging menungso. Mula aja gumun nek tukul sumanto. Lho akhire nek wis syahwate niki tenang kabeh ngerogoh sukma. Lah kok suwe-suwe niku sukmane lunga dijak nyolong. Mula terus dadine ilmu ngepet. Sukmane lunga jak nyenengi wong wedok jenenge ilmu pelet. Sukmane dijak mateni wong jenenge santet. Akhire teng Jawa niku diang santet pelet ngepet. Nggih munculnya dari sini. Lah kabeh wong ilmu ngono kuwi enak ya kabeh pengin melu niku mboten kejahatan. Itu adalah bentuk kesalehan dalam sebuah agama. Lho akhirnya terus kiai teko 1500 dipangan nih perkara niku. Mula para ulama akhirnya ngirim ulama khusus sing ora iso dipangan kali tiyang mriki. Angsal saking Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Nah ilat Jawa nyebut Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi angel, mula teng Jawa dikenal kanthi jeneng Syekh Subakir. Lah kali Syekh Subakir tiang-tiang niku diuper-uper sedaya mlayu teng Segara Kidul, manggen teng Jogja mrika. Wong Syekh Subakir manggene teng Magelang. Sebagian melayu ngulon munggah Pelabuhan Ratu, melayu ngulon Jampang Sukabumi, melayu ngulon Ujung Kulon. Sing melayu ngetan munggah Gunung Lawu, melayu ngetan Gunung Kawi, melayu ngetan Alas Purwo Banyuwangi. Lah teng Banyuwangi dipimpin Menak Sembuyu Bajul Sengoro. Nah Syekh Subakir pun sebut diuper murite kalian murid Syekh Subakir ingkang nami Mbak Ishak kali Mbak Ibrahim Asmoro Kondi. Nah, tiang Bhairawa sing teng Bali naminipun Menak Sembuyu Bajul Sengoro nyerah. Akhirnya anak sing wedok nami Dewi Sekardadu diparingi Mbak Ishak. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri makame Gresik. Sebagian melayu teng Bali, sebagian melayu teng Kediri. Nyembah patung totok kerot teng daerah Pagu Pamenang nggon muksane Jaya. Lah tiang-tiang mriku sing muter uda kabeh ngedep arak ngedep tumpeng ingkung menungso ngraga sukma santet pelet ngepet diuber karo Sunan Bonang manggon teng kampung Singkalanyar daerah Prambon Nganjuk. Mula pas muhibah Islam Nusantara niku termasuk disinggahi sedaya. Lho akhirnya saking niku Sunan Bonang ngejak gegeran kali tiang Bhairawa. Akhirnya wong Bhairawa sing teng Kediri nyerah. Bareng pun nyerah, aku aja mbok pateni ora, kowe ora tak pateni. Mutermu tetep rapopo ning aja udo.
arak ganti wedang biasa. Tumpeng iku halal tetep ra apa-apa. Ingkung menungso diganti ingkung pitik. Mantra ngroko sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Mula wong Jawa duwe ketinggalan adat tumpengan. Musyrik boten. Sing musyrik sing muter udo kabeh ngedep arak, ngedep tumpeng ingkung menungso ngroko sukma. Tapi nek sing sakniki wis didandani Sunan Bonang. Mula para ulama sepuh penerus ajaran Wali Songo ora ana sing ribut perkara tumpeng. Tapi nek kiai anyar-anyar niku sing ora ngerti mesti ribut perkara tumpeng. Mula nek ana sing ribut ke perkara tumpeng dijelasne. Lah nek isih ngeyel tapuk lambene ngono ya. Lho ngaten lho. Ini kita punya bangsa, ojo nek ora ngerti asal usul teko bangsa iki ojo kok terus opo mbok salahno. Nabi niku dadi nabi, wong tawaf wis ana tapi udo. Karo nabi udone diklambeni tawafe tetep terbang niku lho sing ning mburi iki. Zaman nabi dadi nabi wis ana, cuman terbang niku nek ana wong terbangan mesti tengahe ana sing joget udo. Nek ana penyair gawa terbang mesti wong diterbangi bokongmu. Lho ngoten niku karo nabi terbange tetep tapi udone diganti ngangge tola albat badru. Sami tiang akikoh ya wonten, cuman akikoh niku serem. Nek pengen anake hebat sembelih ki singa, mangke bayine dilabur getih singa. Pengen anake perang menangan sembelih ki jaran perang, mangke bayine dilabur getih jaran. Kali nabi niku dijarno mawon, akikohe tetep tapi digenti wedhus nek lanang loro wedok siji. Lho mula ulama niku kadang ora kok ya apa-apa ora oleh. Mula nek karo kiai iblis iki stres. Cudek nek musuh kiai iki misalnya iki ono gitar ono apa. Lho niki nek ra didandani kiai mbiyen. Wong gitaran jeng-jeng nganggo organ sing ning ngarep roke semene ketok. Katoke enak usah ngene iki. Karo kiai alon-alon jikuk kendange, jikuk napa gitare, jikuk base, terus sing nyanyi diklambeni. Lagune napa? Perdamaian. Lho niki patung biyen. Iblis niku paling seneng nyasarno wong nganggo patung. Lah saiki karena kiai wis luwih pinter, patunge ana ning ora sembah malah diki selfie. Iblis stres lho kok alatku entek suwe-suwe ki ya. Kok ora payu. Mulane ana kiai niku iblis pusing pokoke. Tumpeng sing maune niku dadi carane wong ngraga sukma, dandani kiai dadi cara ndongakno wong mati pusing nih wong. Mulane ana kiai dimanapun berada iblis prei. Tapi nek ra ning kiai iblis tuh subur ajarane wong tetep ra diwawahi. Keris. Biyen keris niku Mas demit. Karo kiai demite digelen jero kono tulisi bismillahirrahmanirrahim. Mau medhek ra iso metu. Ibarate apa dipaswet. Nah, gelombang ini selesai urusan pergemitan. Bareng ngoten niku terus para ulama ngirim guru ngaji teng mriki bagian ngulang Quran. Sing dikirim niku saking mriko, saking Maroko putra saking Cempo. Naminipun Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Tapi ilat Jawa angel nyebut Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Mula teng Jawa dikenal jenengane Syekh Jumadil Kubro. Medune langsung teng gunung bledos-bledos niku wau teng Merapi, Jogja. Soalnya napa gunung niku wedine karo Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Ayat niku nek gunung bledos kiai-kiai Jawa Tengah mesti maca ayat niku. Maca. Lah Mbah Marijan maca napa? Mbah Marijan maca rusuk-rusuk mboten. Mbah Marijan maca maca
kidung. Kidung niku terjemahane lau angzalna hadzal qur'ana niku. Dadi iki kidung terus dinyanyekke. Karo Mbah Marijan dijenengke kidung kacer. Soale ilat Jawa ra iso ngarani surat Al-Hasyr, metune kacer. Lah teng ngriku duwe murid naminipun Samsuddin, pindah Jawa Barat ndamel pesantren Quran pertama teng Kerawang. Duwe murid naminipun Datuk Kahfi, pindah Cirebon, Amparan Jati. Lah teng ngriku duwe murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati sing bagian ngislamke Pejajaran. Nah, Jumadil Kubro duwe anak Ibrahim, pindah Tuban, duwe anak Raden Rohmat Sunan Ngampel, pindah Surabaya. Lah Sunan Ngampel niki kudu ngislamne wong Majapahit. Bayangaken peradabannya sudah tinggi dikon ngislamke. Angel napa gampang? Ya angel. Pilkada niku nek ngejak wong pinter angel, 1 juta wae ra gelem. Tapi nek ngejak wong bodho-bodho niku sarimi sak kerdus rampung. Kadang amplope 10.000 beres. Tapi nek ngejak wong pinter angel, susah. Lah mila gitu. Lah mila akhirnya Sunan Ngampel dengan satu prinsip apa? Bahwa Islam harus ditanam di Indonesia. Mula nganggo prinsip mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam niku kaya tanduran. Akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa 'ala suqi yu'jibu zurra an yaqitu bihimul kufar. Islam niku kaya tanduran kang metu anak-anakane kita. Terus ngempel ngeten niki, terus mbokne karo anake wae bareng. Napa niku, Pak? Pari. Jadi gambaran menanam padi, menanam Islam niku pun digambarke teng Quran. Lah mula terus teng mriki ditandur ngangge cara nandur pari. Nandur pari niku sak ngisore lemah. Nek sak dhuwure lemah dadi perkara.